Pancen ya wadi kepenak tenan apa meneh ana ing kahanan awan iki Dik Marseli hawane rada semplenget sithik krana niki jagate rada benter dadi diaturke sambung wanci dalu mendah toya yen situ urip lan andika hae hosa lo oh jur lahir putri Sulestya terus bisa nyuwara dika kang wasrana lho niki semoga dumateng sagunging para tamu dalasan sagunging para lenggah sedaya katuran pinara ingkang sekeca penggaipun wonten siang menika tasih sesarengan kalian Nyu Tirta Putra wonten telepon Bapak Surata yuk Napa ndika gemati pancen gayeng nggih. Krana iki mau sakabeh iki mendukung. Kaya pemenah iki mengsane Aila iki jan peh nyatu ya mapan katepaan. Nggih. Gusipun wonten ing kahanan siang menika iki mau ya karawan dene dulur lanang sing bagus dhewe sak Kecamatan Pagerwaja. Jenengipun Mas Duwer. Sinten? Mas Duwer, keyboard. Duwer. Duwer. Iki piantune kan wonten ngajenge awake dhewe iki gantenge sak Pagerwaja. Oh, sak Pagerwaja. Heeh. Matur suwun, Dik. Nggih menika sarengan Jaranan Tirta Budaya pimpinanipun sinten? Niki pimpinanipun Dik Tito. Nggih. Tirta Putra. Heeh, untuk Tirta Laras.
Tirta Putra sing mandigani ya jenengipun Dik Tito. Nggih. Ya semoga-moga iki mangke acara wonten dalem mriki tansah pinaring rahayu. Amin. Kari sithik dibacetke ya. Mendah boyo yen masih urip lan handika masih bagai mulya Jarahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika karo srana Tetep